nek mboten wonten bapak dados napa kula matur nuwun nggih Pak rai salahe ra wangsulan aku wis ben nek ora tak ngenekke ndak ora jarak perkara wong sing jarak perkara Bathara Guru iki perkarane titah kok senengane medhun melu-melu malah niki ngono Pak bebasan napa jenenge apa terus jenenge terus apa lho apa jenenge peribahasa lho peribahasa apa to sambil menyelam minum susu nah minum air